Dulu, kalau sahur ada yang bangunin. Sekarang, mesti pasang alarm yang kenceng banget biar bangun. Buka puasanya, makan rame-rame. Sekarang, virtual aja udah seneng. Di masjid, rame bener. Sekarang, sendal aja pada terdip jaga jarak. Dulu, kita suka jajan sana-sini, asik sendiri. Sekarang, mesti banyak-banyak berbagi. Tapi, lain-lainnya sama aja. Nahan-nahan dirinya sama. Niat dan ibadahnya juga sama. Wes pokoknya, jalani aja dengan ikhlas dan tenang. Lain dulu, lain sekarang. Hari kemenangan pasti akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nasrata al-mustaqim. Khairul mahdubi 'alaihim warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah nak mulang haji niku nggih gampang. Menjak nabi ku ganteng, menarik. Bawaane wong menarik ku penting. Jadi orang itu memperhatikan. Barokah memperhatikan itu bisa ditiru. Akhirnya nabi nak haji pas itu ya orang pertama belajar haji secara benar. Itu nggih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diikuti 114.000. Pinten 114.000 haji wada. Itu yang tercatat dalam tarikh. Dari Ibnu Hajar Al-Asqalani dawuh yang enggak tercatat lebih banyak. Ya nabi ngendikane ngono tok. Cung lah haji sepundi ya Rasulullah. Jawabe nabi apa? Khudzu anni manasikakum, khudzu anni. Pokoke nak piye-piye tiru ngene itu. Gimana terjemah bebasnya khudzu anni. Pokoke aku piye-piye tiru. Akhirnya nabi ku yo niteni putaran pertama tawaf. Misalnya sing telu napa sing pinten niku mlaku rodok ban. Ter mungkin nak sing empat terakhir napa pinten niku radi napa? Alon. Engko nabi mengki sai nggih ngoten misale pas batas iki nabi maca ngene pas batas terakhir ngene. Pas tok sofa iku rodok munggah sithik, engko tok marwah nggih munggah sithik untuk memastikan kalau sudah di batas apa? Sofa. Akhirnya yo diceritakno detail. Lah aku bayanganku menawa sahabat pertama yo ora kober maca-maca karena yo pertama lho. Undine perhatian kaifiah tadi. Itu kan wis nyita wektu. Dadi ora kober koyo tukang mutawif saiki ya ndung ribet ora karuan. Kula niku angger umroh haji wis angger melok ribet ora karuan. Dhisik ku wis ora kober karena ndekne mburu nyekseni piye kaifiah Nabi ya semu apal. Pas Nabi dok sofa madhep ning Kak terus donga mustaqbilal Ka'bah dongane ngene posisi kaki Nabi di adnas sofa tapi semoga sidi diceritakno. Mergo Nabi panduane mau khudu anni manasikakum. Khudu anni manasikakum. Yen kok kowe nak haji sendelok aku. Lah aku iso mbayang nang 114 yo menoh yo dosok-dosokan kepengin. Delok kadang bantah-bantahan mergo sitok delok ngene wong jenenge wong sakmono iki. Lha oh, nak saiki malah ribet ora delok bantah-bantahan. Kula nate tawaf mbek Hisam niku bantah-bantahan. Mutawife iku kan nganggo donga. Donga taufah ula iku iki, taufah saniyah iki. Jebule ndekne cara ndekne lampirane ketujuh. Lah ibu-ibu kan tawaf iku kan haji atau umroh wis ngentekno Tegal, sawah macam-macam kan. Dadi nggo karet 7. Pinten? Pindahe lagi 6. Dadi cara ibu-ibu lagi 6. Cara mutawife iku 7. Mutawife dibantah ora gelem. Iki donga ketujuh mergo dene panduane donga aku ya gumun mutawife kok entuk e donga. Tawaf pertama dongane iki, nak kedua iki, ketiga. Aku sing kiai rapati roh nang roh aku ya gumun. Aku ya gumun. Ambek omah aku gumun. Lah aku ya semua mikir muni omah nang minus. Aku wis omah nang minus mandi boras kok hakene. Aku sedih hubungan khusus mbek pangeran. Misale mutawife ra mandi, aku di mandi dhewe wis kok wis. Bantah-bantahan. Kalau buat umrah tahun pinter nih, sembuh bantah-bantahan. Ya ibu-ibu. Orang iso pak, karetku lagi 6. Kayak gitu. Lagi pindah 6. Jari mutawife dungo sing diwaca. Lah iso wae macane langsung apa? Rong halaman langsung. Terus takok aku. Cara jenengan sepundi? Nak nuruti fikih bener sing 6.
Termeneh kowe iku utawa wis profesi paling gak mbok jiwai aku. Lah iki ibu-ibu tawaf pertama mesti luwih hati-hati ya. Nak cara teori ya, man. Tapi nak kowe ora setuju ya monggo. Nak cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya milih 6. Nak cara mergawe ya fashion wis bar ya meneh. Ampun baleni pisan kas. Jadi kita cerita, jadi di sini ngelatih umroh haji gitu, namun ngoten nabi sekam khudu'an ni, termasuk nyuwun sewu hal-hal yang privasi Rasulullah. Riyen ni ku kena apa mani kok dihukumi suci. Ini ku riyen ge, mau kesaksian mata. Dawe Sayyidah Aisyah nabi buat tenang kok sampeyan pakaian sing tinggi teng dalam, ge sing tinggi solat nabi tu uripe sederhana. Tapi justru itu dadekno gampang diikuti oleh semua lapisan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kenangane Sayyidah Aisyah wa kuntu ufariku mani ya Rasulillah fi thaubi. Jadi ya sederhana, akhirnya wong ngerti nak mani ku tahir. Nabi nak salat ya ora gaya koyo kowe terus wong sugih di kamar salat ana sajadah tasbih gawe wedi. Ora engkek ngono Nabi ora engkek ngono. Nabi ku salate ya ning kamar sing dienggo sare, ning gone ranjam sing dienggo sare. Mulane kenangane Sayyidah Aisyah iku Nabi nak dalu ku salat, wis tau tak jajal aku malang ning ngarepe. Aisyah lho mboten sauda. Nabi ku saking salehe wong, karepe garwa wayu merawan Aisyah. Ya tetep diterusno salat. Padahal Sayyidah Aisyah kepengin diperhatikno diterusno salat. Kuwi di bojo ayu ora ngara tahajud. Bojo elek ora tau tahajud semana. Niku sohe. Terus kenangan Sayyidah Aisyah iku nak Nabi ngadeg sikilku tak glojorno. Nak Nabi pe sujud tak tekuk. Artinya sederhana ora ana kamar khusus nggo salat, ana kamar tidur. Nah saiki wekek enggak. Ana kamar tidur, kamar salat. Jadi pasangi sajadah mbek apa? Tasbih. Oh. Kulo iki nate dolan wong sugih, mugo teng pesolatan kulo. Ambune gak ambu malaikat blas ketok. Wah, ini gaya tok, yes. Ya kula elek-elek ngene ngerti lah, mambu. Malaikat kata. Ngerti ya, ngerti. Coba mambu setan. Artinya Nabi sederhana sing didamel salat ya kamar yang dipake. Ya biya maksudnya ya gampang lah urip iku. Jadi anggere santri sing ora duwe kamar salat anggap wae seniru Kanjeng. Jadi ben urip iku gampang. Iya, jadi sih tak. Dua ini masih tak. Jadi, nah itu semua itu berdasar kesaksian. Apa berdasar kesaksian? Bungkih Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Surat al-lazina anam ta'alihim wa'iril mahdum ba'alihim wa'rabbalin. Dulu, kalau sahur ada yang bangunin. Sekarang, mesti pasang alarm yang kencang banget biar bangun. Buka puasanya, makan rame-rame. Sekarang, virtual aja udah seneng. Di masjid, rame bener. Sekarang, sendal aja pada terdip jaga jarak. Dulu, kita suka jajan sana-sini, asik sendiri. Sekarang, mesti banyak-banyak berbagi. Tapi, lain-lainnya sama aja. Nahan-nahan dirinya sama. Niat dan ibadahnya juga sama. Wes, pokoknya jalani aja dengan ikhlas dan tenang. Lain dulu, lain sekarang. Hari kemenangan pasti akan datang.